Hadirin yang kami hormati, untuk lebih khidmatnya acara Mau'idatul Hasanah, dimohon untuk tenang. Mari kita bersama-sama menyimak Mau'idatul Hasanah yang akan disampaikan oleh Al-Mukarram Al-Habib Muhammad bin Anis. Kepada Al-Mukarram Al-Habib Muhammad bin Anis dihaturkan. Allahumma salli ala sayyidina maulana Muhammad. Salatullah salamullah ala Taha Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirrahmani arsala bilhuda wa dini haqqin mustafahu ahmada. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin salatan taghfiru biha jami'an dhunub wa ala alihi wa sahbihi wa tabi'ina wa man bihadihi muqtada. Ashadu an la ilaha illallah wa anna sayyidana Muhammadan sallallahu alaihi wa sallam abduhu wa rasuluhu Sayyidil Ajami wal Arab, amma ba'd. Yang saya hormati dan saya cintai panjenenganipun Kiai Ahmad Jamali ingkang semoga diparingi panjang umur. Lajeng umurah. Nggih. Fi sihatin wa afiatin wa salama ala taatillah wa rasulih, ilmu manfaat dunia wal akhirah. Amin ya rabbal. Para sesepuh NU ingkang saged rawuh, hadirin hadirat, muslimin muslimat, calon penghuni swarga. Puji syukur pada malam hari ini kula panjenengan sedaya saged rawuh dalam keadaan sehat wal afiat. Dan sudah kita ketahui tetabarukan dengan Madrasah Ibnu Hajar sing semoga oleh Allah dijadikan tempat turunnya rahmati Allah. Amin ya Rabbal. Khususnya pun rutinan-rutinan yang dilakoni wonten masjid niki. Wonten rutinan rotib hadat. Nggih napa nggih? Alhamdulillah, rotib hadat niku manfaate luar biasa. Mangkane kula anjuraken panjenengan sedaya ampian sedaya ki dinten Rebo mantun subuh, dua hari lagi insyaallah mben. Lah niki wonten rotib hadat teng masjid niki. Lah monggo dihadiri. Apa maneh sing seneng bal-balan mari Barcelona musuh Liverpool. Mben pengajian teng mriki. Maca rotib hadat niku hadirin hadirat, manfaate insyaallah bakal jangkep dunia akhirat, gak bakal sampai kepotoan. Amin ya rabbal. Soale nopo? Sing nyusun rotib hadat niku bukan sembarang wali, tapi wali kutub sing paling suwe dadi wali kutub. Nggih niku Imam Haddad. Lahire teng kota Tarim Yaman. Mulai umur sekawan tahun sakit. Jenengan cara Jawi sakit nggih? Sakit nggih. Kula nek cara medunten nek asal but ya. Ancur pesenan telur, ancur, gak iso. Sudah saya coba makan sate Madura, soto Madura. Sik kurang lancar mawon. Nuwun sewu. Sing ngarang rotib hadat Imam Haddad niku umur 4 tahun kena loro. Sakit terus meripate gak ketok, mulai umur 4 tahun sudah tidak kelihatan, tapi dadi waliullah sampai wocoane dibaca ana provinsi Muharto. Lak saking gedene karomah nggih napa nggih
luar biasa Imam Haddad nih. Imam Haddad niku lakonane saben mari taklim isuk masuk masjid Ba'alwi salat sunnah duha gak kanten gak kuat ngenteni dhuhur kesuwen salat sunnah mutlake 200 rakaat padha wong Moharto. Tiang Moharto niki nek Ramadan oleh 10 dino 200 rakaat salat tarawih. Nek niki salat sunnah mutlak umur 6 tahun salat sunah 200 rakaat saben dino. Mugi-mugi kula panjenengan sing dadi arek anak sing ngedegaken salat kelawan sae. Mugi-mugi yuga kula panjenengan sampai mati salate istiqomah. Amin ya rabbal. Imam Haddad niku ngoten. Ngajine luar biasa. Belajar gak suwe gurune belajar teng Imam Haddad. Duwe kitab Nasoihuddiniyah, duwe kitab Risalatul Muawana, Sabilul Iddikar dan macam-macam. Kitabe luar biasa. Nyusun rotib Haddad. Apa kok nyusun? Lah niki ana critane. Wonten storyne, padha storyna. Nggih. Critane niku ngeten. Wonten tiyang niku sambat teng Imam Haddad. Imam Haddad, nuwun sewu rejeki kula niki kok rada seret. Dodol online gak payu. Dodol iki gak payu, dodol iku gak payu. Iki sekitar 400 tahun yang lalu uripe ning. Nandur pari gak cukul. Dodol sandal gak cukul. Buka bikin gigi gak payu. Ya apa carane cek lancar? Bede boleh setong orang nggih, Pak. Teko meneh siji. Beb kula niki jenengan kayak bocoran sing kira-kira aman teko maling. Karena di tempat saya itu malinginya itu nyolongan. Ngoten. Pada iki pada malinge nyolongan. Katik malinge akhlak nek ate nyolong pamit dhisik. Meni tak jupuk maneh, ngoten. Di rumah saya banyak malingnya, Beb. Tolong Beb ki ana bocoran Beb cek aman teko maling. Wonten maling sing dugi. Beb, ya apa carane cek gak kenek sing golongane magic santet velet mahaba. Ya apa carane cek gak kenek? Ana maneh sing teko njaluk, Beb. Ya napa, Beb? Carane supaya wong loro wong kampung kula niku kampung lor ambek kampung kidul geger gak mari ya apa carane cek damai. Mbok gawekno wiritan, Beb. Oh ya wis tak gawekno wiritan siji gawe papat. Iki 4 in 1 kudu 3 in 1 iki. Nggarai lancar rezeki. Nggarai akor. Insyaallah gak kena pelet. Insyaallah damai. Aman teko maling. Digawe no sing jenenge rotibul Haddad. Bocoane niku wonten saking Nabi Muhammad sedaya niku. Makane Aba Jumali wa Beco. Lho saya ada rutinan di sini. Wah iki rutinan cocok. Insyaallah diparingi aman tiang mriki. Insyaallah diparingi barokah. Tapi diboco lak ngoten. Dadi rebo isuk teng mriki Kamis, Jumat, Sabtu, Minggu, Senin, Selasa di omahe dhewe-dhewe aja sampai seminggu bisa nek iso saben dina. Akhire didamelaken. Sing ana malinge aman. Sing geger akor. Sing pendamelane ruwet dadi lancar. Sing kena pelet dadi waras. Dan niku terjadi damel siapapun sing gelem maca istiqomah. Wonten kanca nyambut damel teng Bali. Teng Bali. Nyambut gawe ana masalah ambek wong Bali. Mantun ngoten diancem, engko bengi kon tak kirim. Nek dikirimi donat ambek jemblem mboten apa-apa. Dikirimi leak, dikirimi santet. Niki tiyang saking bingunge ngalor ngidul golek guru. Golek jimat. Jimat apa karo saonoe selamat ketemu ambek tiang ahlus sunnah wal jamaah
nggih golongane tiyang Nahdlatul Ulama. Nek tiyang Nahdlatul Ulama amalan lak rodep ngenten iki ya. Nggih. Teko nang koncone, apa kon aku diantem, diancem ati di KI santet. Aku katik sabuk apa? Sabuk biasa, sabuk pramuka ya, gak usah sabuk macam-macam. Ono wiritan bocon 15 menit. 15 menit. Apa jenenge? Jenenge rotib hadat. Ya apa bocone gampang bocone ngene tho. Ping pira? Sepisan ae. Saking wedine mule dibocah ping 7. Lho wis ah. Saking wedine dibocah ping 7, dibocok maneh, dibocok maneh. Bengi gak iso turu. Soalnya kakek ngombe kopi. Bengi gak iso turu saking wedine, Pak. Ketok glodak didik mencolot tuh ono santet enggak padahal kucing. Kalau glodak mana opo pencite tiba. Glodak wedi sampai sobo. Mari sobo baru keturun. Awan-awan musuhnya teko mendeli ambek tak langkong tak langkong. Masih wong Bali iso tak tak langkong tak langkong. Tel melbu opo tak langkong nu sepurane. Lah sepurane opo? Sampeyan iki wong hebat. Niki lali nih mari bocor roti lali. Lho, aku njaluk sepuro cak nang sampe. Lho, kan apa-apa aku malah njaluk sepuro. Mambengi iku aku berangkat nang dukun. Dukun bayi ta duduk. Dukun santet. Apa? Aku te nyantet sampean. Tapi awakmu gak apa-apa. Lho, encene gak apa-apa wong gak mlebu. Mambengi dukunku niku sampe bingung. Dukunku iki sampe galau. Gara-gara ati ngirim nang awakmu ketok ana pager 7 di omahmu, Allahumma sholli ala Muhammad. Eling 7 pager, yo ana pager 7 aja opitu, siji diliwati gak iso. Apa maneh pi? 7 dieling-eling apa 7? Oh, rotib hadat nambengin tak bocah ping 7 iku dadi pagere teko santetane dukun, Allahumma sholli ala Muhammad. Padahal dukune wis kelas internasional nih. Wis lulus S3. Gak masuk, Ba, gak masuk, Ba. Apa bocor rotibul hadat. Tapi gak usah ping 7 jenengan sepisan mawon. Sepisan ae beres. Saking apa? Luar biasa nih rotibul hadat. Bocane kate apa jenenge? Mote, mote gak usah. Mangan putih-putih niku piring, kabel. Niku mboten, mboten usah ngoten. Biasa bocah biasa mari maghrib nih lho dibocah biasa gatik tirakat awake di lebokno jeding gak usah mboten kate ngonten nek betap di hotel gak apa-apa niki gak repot bocah do biasa tapi dikei ijazah sing istimewa oleh Allah Subhanahu wa taala wonten malih teng Lawang Semerap kota Lawang niku kota terindah di dunia Pak soalnya kota kula niku Lawang terserah sing ceramah nggih Pak nggih. Lawang niku kota terindah di dunia jariku dhewe. Wonten tiyang teng Lawang niku biasa tresno jalaran saka Glibet. Kakean Glibet akhire tresno. Allah wis dawuh wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa sa'a sabila. Aja cedak-cedak ame berzina. Gara-gara pacaran. Sampai suwe kesuwen gak dirabi-rabi mek insyaallah tok teko koncone nggawa montor mbuh montor nyewa mbuh montore kancane mara tuwa calone ndelok calone sing ati ngelamar anak nggo montor diterima lah sing pacaran 15 tahun iki mang kesuwen kakehan insyaallah kapan mas sampe ngelamar aku insyaallah dik tak usahakno kala insyaallah kala mbuh montor Pak kalah di Beldin padahal montornya nyewa teko ketok montor abai Pak ya apa Pak anu calonku sing biyen kok nanti dipangani insyaallah kon iki lho nek montor arek yang ganteng andengane loro ya apa akhire trimo niki ae gak trimo niki pacar ini mantan niki gak trimo Kalimantan niki gak trimo ngamuk ya apa marani dukun mana dukun wali. Tapi iki kudu santet apa? Velet. Mahab, mahabba.
ngomong nang dukune, Pak, wong iki aja sampe ketok bojone, ketokno aku terus. Kira-kira nek tak jak metu aja sampe nolak. Lah niku tiyang iki nuwun sewu, salate Idul Fitri tok sing wedok niku. Mungkin-mungkin tiyang teng Muharto mboten wonten sing kados ngoten. Idul Fitri masyaallah durung subuh wis di masjid. Beda, Pak. Banyak. Tretan dipi iki, Pak, tretan ya. Berarti dulure wong lawang berarti. Iki salate Idul Fitri tok. Nek Idul Fitri masyaallah durung subuh niku wis ngenten di masjid sampe wiritan ngeten. Saking semangatnya sampai ngadep ngetan, keliru. Saking semangatnya, ngono lho. Lah niki ngoten. Gak tau salat. Terus mantu ngoten saben metu bojone diparani oleh mantan niki digonceng, digawa metu gelem. Tonggo-tonggo niku padha bingung. Wong iki wong apik. Iki wong apik. Kok gelem dijemput? Akhirnya nang bertakoni, waktu sadar diparani, "Dik, sampean niku lapo sih kok metu ambek Dargombes iku, Mang?" Iku arek gak kena. Lho aku gak ero kapan? Lho sampean disusul gak kroso, gak kroso. Dadi begitu sing lanang metu, nek teko sing lanang begitu ndelok mantan iki, Mang, lali nek duwe bojo dijak nang dia gelem. Lho niku lak bahaya, mugi-mugi selamat sedoyo. Makanya Allah wis becok wala taqrabuz zina, ojo cedek-cedek, ojo pacaran, ojo kate macam-macam. Dawa akhirnya niku dawa. Nggih ngenten iki contone. Akhire napa? Disusul, disusul, disusul. Suwe-suwe tiang niku difoto, didelokno, iki lho kon metu. Lho, temenan iki aku metu. Nangis, selamat gak ero mbek sing lanang. Lah sing lanang masang CCTV, tapi CCTV ini di kandang sapi ini, ya gak ketok. Akhire napa? Dikandani. Ya apa carane aku cek iso lepas teko arek iki? Golek kanca, selamat ketemu kalian kanca Ahlus Sunnah wal Jamaah tiyang Nahdiyin. Ketemu ditakoni, aku kayak ono wocoan po. Aku diganggu mbek mantanku. Ganteng ta mantanmu? Gak ganteng. Sik ganteng kan bojoku saiki. Terus ya apa carane cek aman? Oh ono wocoan. Aja dawa-dawa gak iso maca. Gak apa-apa bocon latine ae. Kan mesti wonten latine ane iser. Bocor latih ini gak apa-apa. Aku coro Mandarin gak iso. Iki duwe Mandarin coro Arab iki. Ya coro latih ini bocor. Peng piro, peng pisan, kapan? Mari maghrib. Digo mulai, dibocor sepisan ya. Sek sepisan. Mene isu kate pomit sing mantan iki mang rambutnya dijengkrikno ngeten. Nyusul. Ayo Dik. Apa jan sing wedok? Lho lha apa sampean rene? Kaget sing lanang. Lho. Biasane, biasane apa? Aku wis duwe bojo, Mas. Kaget sing lho kok gak mlebu rupane. Oh, iki dosisi entek rupane. Rupane njaluk PT ireng iki ya. Balik nang dukune, dukune lagi main sekak ngenen. Mbah, kurang, Mbah. Volumene getno, Mbah. Yo. Wani piro? Dikekno duwe, tambahi volumene. Parani, tetep gak gelem. Ditambahi maneh. Sampai entek dunyane sing lanang iki gawe melet sing wedok pancet gak berubah. Allahumma sholli ala Muhammad. Sampai akhirnya apa? Sing wedok niki enggak ada toko, enggak ada bedak. Semana bedak kan? Bedak niku sing teng Taman Safari niku, bedak berjula satu. Niki lak wonten. Niki enggak ada bedak. Enggak ada bedak. Sing biasanya enggak tapi mlaku, saiki mlakune merok lancar. Arek niki bingung marani koncone sing ditakoni mang, lho, enggak e wocoan apa sing kon kekno nang aku iku. Ngoten. Wocoan apa iki? Jarane iki wocoan rotip. Lah kok tokoku tambah laris? Lho ancene biyen awale njaluk gara-gara tokone kurang lah, kurang laris. Oh, masih yo ditulisi toko laris. Makane ya Habib sini toko laris juga ahli maca rotep kabeh. Andalan wis. Laris. Tokoku tadi laris, arek lanang nek marani nang omah aku saya gak gelem. Mari oleh seminggu diparani koncone mantan niku. Mbak sampean hebat, Mbak. Mantan sampean niku entek dunyone. Gaya melet sampean isu, gaya melet meletnya ten sampean isu sore dikirimi sampean nih cari dukun nih, aku gak tahu iki opoi benteng opoi, padahal bocone rotib hadat iku mek 15 menit, understand sampean? Lah sak mangkin monggo dilakoni, kudu masalah ngoten mawon, kudu masalah no, wes niato bocor rotib rezekin lancar, gak apa-apa ngoten nih. Aku niat bocah wakia cek lancar rezekiku ngoten niku mboten napa.
aku niat wiritan zikiran roti badat cek rezekiku lancar gak apa-apa. Nek misalnya wonten sing bejo ngenten lho, nek ngamaliku harus lillahi taala. Ojo mengharap kecuali ridho Gusti Allah. Iku kelas Yai Hamid niku. Mbak Sunan Ampela, iku kelas ridho lillahi taala. Awake nek gak kena rezeki-rezeki gak budal pisan ya, Bu. Delok bocor roti apa cek lancar rezeki. Insyaallah mau istiqomah. Gak apa-apa. Kenapa kok ana hubungane wirid ambek rezeki? Lho nemen. Karena Allah Subhanahu wa taala niku seneng nek wonten tiyang zikir. Rasulullah dawuh akthiru min zikrillah. Akeh wong zikir eling nang Gusti Allah. Nurut nang nabi berarti nurut nang Allah. Nurut nang Kanjeng Nabi berarti bertakwa. Sedangkan Allah sampun dawuh, "Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan wa yarzuqhu min haitsu la yahtas." Wonten tiyang bertakwa dikei jalan keluar, rezekine dikei teko dalan sing gak disangka-sangka. Wonten tiyang nggih ngonten. Masya Allah luar biasa. Istiqomah bocor rotib sampun tilar sama ngintiangnya. Waktu niku sak kampung niku sapi niku hilang terus, hilang sapi. Wonten sing nyolong, gak budal dewe sapi nih. Ono sing nggak non pikep, karena di lepon Avanza nih saya. Sapi niku nggak Avanza. Wonten tiang paling suge sak kampung. Oh my god, pager. Rutin bocor rotibul. Hadat, bocor rotip nuwun sewu omahe dileboni ping telu malinge ketok wong e jero kamar ketok ngenten malinge dolak-dolok ngenten to kayak ketok laut jare ngenten kayak bedes ketulup ngenten delok-delok metu sampe mlebu ping telu ora pirang dina lho kok mengko kon jopo nah wah ketok apa-apa jare tiange sampe cerita dhewe saya sampai hampir mau gegeran beb. Tapi maliknya tuh masuk keluar masuk ngono dok. Akhirnya saya kira kayak pager. Padahal pun gak ada pager wani. Saya kira kayak pager lagi omai. Ini gue kalo sok dari wali gue lo. Gaya didik kan gak mau buat gaya ini. Gue lo ngomongin tentang sampai yang tak badi mau corotip. Lo kok tahu? Oh, aku karoma aku metu nih minggu pon. Waktu ini minggu pon soalnya. Karoma aku metu nih minggu pon. Soalnya ini gue pun mesti ngotot. Subhanallah tiang sing bocor niki dijogo oleh Allah. Teko masalah nopo mawon rezekine, masalah rumah tangga nih, sampai urusan keamanan insya Allah diparingi barokah. Pokoknya istiqomah. Oh gak iso maghrib ya mak isya. Oh gak iso isya ya bengi. Oh gak iso bengi sobo isuk kayak apa cuma lima tahun apa. Oh gak iso apa dohor. Gak sempet asar gak apa-apa. Gak sempet asar aja dibocor wis. Presiden gak ngono sih aneh sik kober. Niki sang ibu dilu ambek go sepeda, ambek sepedaan, jenengan sepeda. Awis apal, nek wis apal ambek sepedaan bocor enggak apa-apa. Kula wau budangkat mriki. Ayo bocor nonton nyetir ngeten. Ambek di selamun di bel bis babat tak ikhlasno. Engko tak takdir akhirat ngoten mamon. Awis dua montor bocor. Eman nek bocor diwocor iki. Rote badet iki eman nek mboten dibocor. Ono la ilaha illallah la ilaha illallah ping 50. Nek jarene tiyang Malang ping tekes. La ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah. Ping 50. Sapa wong maca la ilaha illallah sepisan diampuni dosane oleh Allah Subhanahu wa taala sejumlah menungso sing wonten teng bumi sing gak dadi wong Islam. Sak mangkin menungso nek 7 miliar. Dosa cilike. Dosa cilik yo kaya ngenten. Ibu-ibu misale nggih ngenterno anake TK, kan ngoten ta biasane. Terus ana sing liwat kudunge rada macem-macem gambar ya kan wonten sing ngoten niku gambar naga ngoten kan anak ya ana sing liwat terus ibu niki ngode sebelah delok niku lho nah iku dosa cilik niku kata ngoten nggih lah gelek nggih lah ya iku dosa cilik niku kode nggare wong liya ngenyek wong liya gak usah ngomong gak usah ngene delok anak kudunge mboten ngene tok lho nah delokan maksudnya iku wis paham. Delok niki lho kudunge potongane kaya ngene iki. Sing kanca iki langsung guyu. Iku ngenyek hanya dengan bahasa tubuh tok. Iku dosa cilik nih. Tapi di istiqomah ono sesuk dadi dosa gedhe. Lho nuwun sewu, ngoten niku nek wong maca la ilaha illallah durung istighfar wis disepuro kalian Gusti. Lho ngoten, manfaatnya luar biasa dan ono jaminan bahwa sing maca rotib hadat bakal mati ni ala husnul khotimah. Soalnya di akhir wonten dungan ya Allah biha ya Allah biha ya Allah bi husnil khotimah. Terus ana tawassul Al-Fatihah ila hadratin Nabi Imam Faqih Al-Muqaddam
sing aran rotib para wali ditawasuli kabeh. Tawasul niku napa? Tawasul niku kaya tiyang sak mangkin surat-suratan. Surat-suratan. Jenengan gadah kanca. Kanca SD, kanca SMP, kanca SMA. Terus berangkat nang Jepang. Sukses di Jepang mriko. Dodol mercon misalnya nggih. Teng Jepang, sugih teng Jepang. Lah nek jenengan niku gelek WhatsApp. Ya apa kabare? Sehat, soto karomi. Sakukurata. Nah, ngoten e. Kesakuroto, sakukura, sakukurata. Kudu bahasa Jepang nih, bahasa Indonesia nih. Dikirimi WhatsAppan terus. Telepon, WhatsAppan mana? Telepon katik video, telepon male. Kirim Instagram terus. Barang ketemu niku mangke jenengan dijamu kalian kanca niku wau. Ngenapa mboten? Iki kancaku SMP biyen sing sampai saiki hubungan terus sampai akhirnya saiki tutuk kene. Kon wis tutuk negara kene, kon gak apa-apa kon. Kene gak ono pecel di Jepang, ya. Pung goreng akeh. Nek Jepang gak ono kon garo, kene tak jaku. Kene turun di omahku. Kene tak lho ngoten apa? Karena selama iki kene kirim-kiriman terus. Lati yang tawasul iku nggih ngoten. Nang Syekh Abdul Qadir Jailani, nang Sunan Ampel, nang Imam Haddad, nang Kanjeng Nabi, tawasul kok kirim surat dhisik. Waca Fatihah, kirim Fatihah, kirim hadiah terus. Lah sing kono kene dereng ketemu. Kanjeng Nabi, para wali dereng ketemu. Engko nek wis mati gentian kaya sing teng Jepang niku gentian. Kon tas teko kon gak apa-apa. Niki nek melok aku. Sopo sing jenengan waosaken Fatihah tawasule mangkit teng yaumil kiamah jenengan mlebu kubur gak bakal ijenan. Sopo sing jenengan waca para wali-wali niku bakal ngentosi jenengan sedaya wonten wayahe mlebu nang alam barzakh. Dadi jenengan kok kula panjenengan mantun panjang umur sehat selamat begitu mati iku gak ijenan teng kubur. Sing jenengan waca tawasule nyambut teng panjenengan sedaya. Lah nek sing disambut sing ditawasuli Nabi Muhammad bakal nyambut panjenengan. Nek sing ditawasuli para wali songo bakal ngenteni jenengan. Para wali niku digarai elek. Balesane api, apa maneh nek diapiki dobel api. Yai Hamid Pasuruan tau diparani kalian tiang kali saking Sampang. Ate bacokan ceritane, ate carok. Teko nang Yai Hamid njaluk donga, Yai. Dungakno cek menang kula Yai. Duh, njaluk donga nang Yai. Saiki Yai iki dadi carok. Carok jaluk dungo nomor jaluk dungo nang Yai saiki. Abah kula sing diparani balak-balik, Beb minta nomornya Beb. Diguyoni kalian abah kula, nek ero tak tombok dhewe aku jaran. Lha nuwun sewu, Yai Hamid niku nate diparani tiyang saking daerah Sampang. Jaluk dungo ate carok cek menang. Didungakno angkat tangan ya Yai Hamid. Lho niki lak asline lak rada kurang ajar ati. Mboten diusir ya Yai Hamid. Kon lapor ini kon, mboten. Oh, jaluk menang, tak doa no. Ya Allah, kaya no menang. Mulai tiang ini. Bingung tengah embong. Lah yo aku jaluk carok menang, kok Yai Hamid ditunggak no men? Menang. Loh, aku tercarok ilak duso. Lah yo, kok bisa ditunggak no menang? Penasaran ini, bis ini bingungnya kan. Lah ini siap-siap, sing tong mereka pun ngasal monan. Ungkal entek limolas. Sing ate carok ini mang. Mau pekorohin apa? Ate carok. Di tengah embong, sing teng dalan niku badhe mulih teng medunten bingung. Lah ya kok didungakno menang aku. Padahal carok iki lak haram. Duh, wis aku gak seneng aku. Aku wis tak jaluk sepuro mali wis. Lho niki mulai mlebu cahyane niki. Nek wali ndungakno lak dadi ya. Nek wali murid dadi mendal, Pak. Mendal dungane. Nek iki wali temenan, Yai Hamid napa? Bingung sampai durung metu omah gak mulih nang omah. Tiang niki marani omahe musuhne. Musuh ini lagi ngesang enten diparani anu tretan mau jawab apa coro ini gak paham bingung terjemah ini. Assalamualaikum lo lapor ini jari ini lo santai cak inggir no becak ini sih aku rene ini ada damai aku rene ini jaluk sepuro jari sing beriku saya nyekil celurit itu tiba nih. Lho aku aslinya ya ngono ya. Aku aslinya ya tengok ate marani sampai sange sampai marani dhisik. Lho aku lak sing ngomong, lho aku ngomong lho geger lho Bapak ajar terus dong Pak. Gara-gara jalur 10 ate geger meneh oleh.
aku yang njaluk sepuro lho, aku njaluk sepuro pisan rangkulan niki wong kampung bed kecewa nih, wah gak sido bacoan ya iki wis kadung totowan akeh pisan niki rangkulan sampai heran nih sak keluarga heran tiange sing rangkulan heran pisan bingung terus tiang kali ini ngeten lho sampai longgo bareng longgo ngopi mangan sawut ambek gedang goreng pitu kemarin kita omong-omongan ya apa sampe kok moro-moro aku mulai teko Yai Hamid gitu moro-moro hatiku berubah ayo silaturahmi nang Yai Hamid mana ya ayo wis berangkat wong loro nang Yai Hamid teng Pasuruan teko wong loro saiki pertama teko Ijen saiki teko wong loro tutup teng Yai Hamid tanglet Yai jenengan singen niku nanti kula jaluki donga cek dikei menang iya lah kok jenengan donga akan menang ya napa ya tak doakno menang loro karo soalnya sing menang iku sing urip. Nek sing kalah mesti mati, lha ngono ta. Lah tak duakno loro karo menang, saiki loro karo menang kan. Oh iya bener jarine. Niku waliullah niku ngoten, dungane ngoten. Digarai, dikurang ajari, balese apik. Napa male nek para wali niku jenengan tawasuli, jenengan turocokno Fatihah, jenengan bocokno tahlil, pasti balese apik kabeh. Amin ya rabbal. Mugi-mugi diparingi selamat. Ditadosakan tiang ingkang bungah dunia akhirate diistiqomahakan rotib hadate lan mugi-mugi abah jumali diparingi panjang umur sehat sedaya sing lawuh niki diparingi panjang umur sehat dan berangkat haji umroh sedaya ditadosakan anak-anak isoleh solihah keluargane sakinah mawaddah warahmah diparingi rizkine lancar disehatno awake disehatno atine disehatno dompete dompet niku nek lara masuk angin gak ana isine. Mugi-mugi dompete sehat dan didadosaken keluargane, tanggane sedaya muharto Indonesia dadi baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur lan didadosaken sing dereng angsal jodoh ndang teko jodone diparingi sing sempurna zahir batine sedaya sing ngaos teng Ibn Hajar didadosaken kaya Ibn Hajar ulama sing luar biasa didadosaken kula panjenengan sedaya sak mantune tilar donya melbu surga tanpa dihitung oleh Allah melbu firdos dengan lancar barokah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam hajatan fin nafsi ya rab faqdiha ya khairu qadi ya rabbi bil mustafa balik maqasidana waghfir lana ma mata ya wasi'al karami rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzaban nar wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam walhamdulillahi rabbil alamin jazakumullah khairan katsira matur suwun sing kathah tak langkung sporana nggih matur suwun mugi-mugi sing kula sampaikan wonten manfaate kesimpulane sing istiqomah maca rotib insyaallah jenengan sedaya bakal ditulung dunia akhirat ngapunten wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.